Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Dumateng para kadang pamirsa ingkang sapunika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba, paring usana seger kualasan kados wingi uni. Dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awerat, ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi sak sae-saenipun. Mugi-mugi Gusti Allah taala ugi tansah paring dumateng kula panjenengan sedaya, paring gampang lan gampil anggen kula lan panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah malimpah-limpah turah mlawah saged damel umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Lan ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal dhateng kula lan panjenengan sedaya. Lan ugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, ugi saking bebaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun dumawah linebura dening Gusti Allah taala, bebaya ingkang dereng dumawah tinolaka maring Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalan taurah wal injil min qablu hudal linnasi wa anzalal furqan. Innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum adzabun syadid wallahu azizun dzuntiqam. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih, panjenengane wis andhawuhake kitab marang sira kalayan yekti dumunung ambenerake barang kang ana ngarepe, lan andhawuhake Taurat lan Injil biyen tuntunan tumrap para manusa, lan andhawuhake panyilah sayekti para sing padha angafiri timbalan-timbalaning Gusti Allah iki bakal oleh panduman siksa kang keras. Lan Gusti Allah iku minulya gustining wawales, maha leres Gusti Allah taala dalah dawuh-dawuhipun. Kateranganipun surat punika asipat ambantah piwulang Nasrani. Murih gampilipun tembung bil haq kula tegesi kaliyan yekti
nanging tembung hakka punika tegesipun ingkang sakawit cocok kaliyan kawicaksanan, kaadilan, leres, kasunyatan utawi kanyataan, utawi laras kaliyan kados pundi mestinipun tumrap satunggaling prakawis. Dados suraosipun tembung kala wau ingkang sejati tumrap tumurunipun Quran suci nalika punika cocok kaliyan kabetahanipun kawontenan, manawi katembungaken sanes tumurunipun Quran suci punika wonten ing wekdal nalika sagung para manungsa ambetahaken sanget dhateng tumuruning wahyu. Bukti kasyektenipun Quran suci satunggal punika nadyan silih para tukang nyela boten saged mabeni. Sampun malih agami ingkang kina-kina, agami Nasrani pisan ingkang nalika jaman samanten agami ingkang kantun piyambak mulangaken kasawijining pangeran, ugi kasangetan risakipun Tuan Muir nerangaken agami Nasrani piyambak ing nalika abad ingkang kaping 3 bubrah tuwin risak. Agami Nasrani lumpuh dening pepejahanipun ingkang sami memengsahan satunggal lan satunggalipun sarta piwulangipun ingkang murni tur jembar kados nalika ing jaman kina santun salaga dados piwulang gugon tuhon kados pangandelipun lare alit. Menika kaserat wonten ing sawijining kitab Laib of Muhammad, kacanipun 83. Para mufassirin nembungaken tembung bilhaq punika ateges ingkang anedahaken dhateng margi ingkang leres ing dalem prakawis ingkang ing saderengipun dipun sulayakaken utawi ateges ingkang saged ngandharaken lelampahanipun para andika nabi ing kina kaliyan leres, utawi ateges ingkang nyata janji-janjinipun tuwin pangancamipun dhateng prakawis ingkang badhe kalampahan, ingkang mahanani para angestu puguh ing margi ingkang leres. Saweneh mufassir nerangaken tembung kala wau ateges kalayan bukti-bukti tuwin tandha yekti. Katrangan salajengipun ing sagemblenging surat ingkang sampun kapengker Taurat tuwin Injil, kitab Taurat lan Injil boten kasebataken ceplos naminipun, nanging asring kapangandikaaken kang ana ing sira. Langkung-langkung kitab Taurat utawi Taurah punika naminipun kitab-kitab ingkang kaparingaken dhateng Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Dados jarwinipun ingkang leres sami kaliyan tembung Ibrani Torah. Tembung Taurat punika boten ateges prajanjian lami, jalaran prajanjian lami punika namaning kelempaaning kitab-kitab Nabi Bani Israil
kalebet ugi Taurah, Jabur tuwin sanes-sanesipun malih ing kitab-kitab Ibrani. Toreh punika ateges karsanipun pangeran ingkang kawahyoaken. Saweneh mufasir mastani tembung Taurah punika asal saking tembung wari kados dene tetembungan ingkang tegesipun ngurupaken lajeng kaanggep tegesipun wantah tembung wau pepadang. Tembung kitab mengku teges ingkang langkung anyerambai, terkadang ateges prajanjian lami, terkadang ateges Bibel. Tembung Injil punika boten ateges prajanjian enggal. Kados dene pangintenipun Tuan Muwir tuwin sarjana sujana sanes-sanesipun. Miturut Quran suci ing sapengkeripun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam ing antawisipun bangsa Bani Israil utawi ing antawising pandherekipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam boten wonten nabi ingkang mestinipun kaparingan ampilan kitab ingkang rawuh kanthi ngampil wahyu kitab Kanjeng Nabi Isa alaihissalam punika wekasanipun para Bani Israil. Panjenenganipun kaparingan wahyu kitab ingkang kasebut Injil ingkang tegesipun wantah pawartos bebingah. Wondene sababipun mila wahyu kitab ingkang kaparingaken Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kawastan Injil utawi pawartos bebingah punika amargi kitab kala wau maringi pawartos bebingah bab badhe rawuhipun panutuping para andika nabi ingkang kapangandikaaken dening Kanjeng Nabi Isa kaliyan tembung pasemon lir pendah rawuhipun karatoning Gusti Allah. Menika kaserat wonten ing serat Markus pasal 1 ayatipun gangsal 11. Rawuhipun pangeran menika kaserat wonten ing kitab Matius pasal 21 ayatipun 50. Rawuhipun juru pirembag menika wonten kitab Yohanan pasal 11 ayatipun 16. Utawi ruhing kayekten menika kaserat wonten ing kitab Yohanan pasal 11 ayatipun 17. Tuwin sanes-sanesipun serat para rasul, serat-serat kintunan, serat wahyu punika sedaya dening Quran suci boten dipun akeni manawi dados peranganipun kitab Injil. Malah Injil mirit saking panganggitipun Matius tuwin sapiturutipun punika ugi boten dipun akeni manawi punika Injil ingkang katurunaken dhateng Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Senadyan saged ugi Injil ingkang wonten ing jaman samangke punika boten ketang namung saperangan mengku piwulang ingkang asli. Panggenanipun kula ambali malih panganggepipun Quran suci dhateng kitab Injil makaten kala wau
ing sapunika dipun akeni leresipun tandhanipun sawarnaning kritik utawi panyela punika sedaya pinuju dhateng aslinipun sinoptik utawi Injil 3 inggih punika Injil Markus, Injil Matius, Injil Lukas. Ingkang ing sapunika sampun ical babar pisan. Quran suci mboten nate mangandikaaken bilih Injil ingkang murni ingkang katurunaken dhateng Kanjeng Nabi Isa alaihissalam punika taksih wonten nalika jamanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katerangan salajengipun kitab Toret dalah kitab Injil dalasan ingkang wonten ing jaman samangke punika isi piweca utawi ramalan pinten-pinten ingkang kanyataanipun wahananipun wonten ing rawuhipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit saking punika mila kekalihipun wau kapangandikaaken manawi dados tuntunan tumrap para manungsa. Nanging ukara lan andhawuhake Toret lan Injil biyen punika saged ugi ukara seselan utawi parentikel dados tembung tuntunan tumrap para manungsa punika nama dados kateranganipun kitab ingkang katurunaken dhateng Kanjeng Nabi. Katerangan salajengipun katerangan tembung Furqan mirsanana wonten ing keterangan angka 18 gangsal. Menggah ing sajatos-jatosipun Furqan punika tandha yekti ing kayektening wahyu. Mila para tiyang Yahudi tuwin para tiyang Nasrani dipun paringi pepenget sampun age-age ngemohi yekti rehning Furqan utawi panyilah ingkang tumrap Kanjeng Nabi punika wontenipun dening perang Badar. Mila lalampahan punika kasebataken wonten ing ayat 12 minangka dados pupucukipun bebantahan ingkang saestu saweneh mufasir kagungan pemanggih bilih Furqan punika naminipun Quran suci. Jalaran kapangandikaaken bilih tumurunipun Quran suci punika supados nyilahaken antawisipun leres lan lepat. Katerangan salajengipun intiqom punika asal saking tembung nikmat ingkang manawi miturut sedaya ingkang kenging kangge wewaton ateges wewales ingkang dados bebahanipun tiyang ingkang lepat. Tembung kala wau mengku suraos males nanging boten mengku suraos ngalap pulih. Amtakom mat manah ateges aku nandukake wawales minangka hukum marang dheweke merga saka tindake utawa aku midono dheweke.
sawijining mufasir nerangaken ategesipun tembung kala wau inggih kados mekaten punika dados dua natkom ingkang dados sipatipun pangeran punika ateges ingkang nandukaken wewales. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah para kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, kita pungkasi semantun rumiyin pangaji-aji kula dumateng kitab Al-Qur'an menika mugi-mugi menika sedaya andadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken ilmu tuwin tumindak sae kula lan panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.